Ya, matur nuwun Dok Wiji. Wajan, kowe atur lipur suantemu ya, Mat. Kula lah mik-mike ngasek kebrah. Iki demam panggung pok krana ya untuk ngeden-ngeden kuwi. Yang lewat aku kelingan kupokae biyen tak goleran neng cagak kebak tulisan warna abang tondo ise sayang. Yo Mbak Mimin, jenengi kupuk asmara biyen ande tak nggo antuk tresno tanpa pangkal tanpa kuasa buat aku kae nyimpen wati wiwit biyen tumengko saiki kupo kae kebak crito tengah wengi nganti kakak Rino catatan sajroning ati katan lumpur saya merahati aku kowe dadi aku kelingan kupokae biyen tak goleran neng cagak kebak tulisan warna apa tondo ise sayang jenenge kupok asmara nate tak go andum tresno katana pantal tanpa kuasa buat aku ketaman asmara kupuk kae nyimpen wati wiwit biyen kosa iki kupuk kae kebak crito tengah wengi nanti kakak trino ae Mbak Wiwin dalam Kang Mas iki arep anyak gayeng ya toke arep gayeng arep gayeng. Monggo ingkang kepareng beksan sesarengan kadang-kadang Nining Laras. Dono swanten nah kae kancaku Mas. Heeh, sapa? Mbak Karnike jaman semono kancaku latihan. Oh iya. Ning kono kok seneng glindingi bakso. Ya. Favorit. Heeh, favorit profesionale dhewe-dhewe. Iya. Yuk. Catatan sajroning ati. Lontur saya merah hati
Jeng Wiwin dalem Kang Mas. Suka pari suka mangun sukane Wardoyo menika wonten dalemipun Mbak Nining. Adikku Ayu Nining. Iya. Endi bocah? Ayo bocah ning ngono. Mulane nek sing wektu sing dek mben kuwi kan nutuki. Iki dilongkas genti ditutuki. Ya. Mbok menawi ya, saking piyai mriki badhe dono swanten. Nah. Kru Medikan ada ndi iki Kru Medikan ada. Kang Gondrong mriki gayo duet karo aku. Ayo. Ki langganamu neng kene coba. Oh, ditimbali. Iya. Ya nek kersa dono swanten. Piyai mriki piyai budaya sedaya Kang Mas. Oh iya. Ayo Lek Gondrong ayo. Aku percaya. Ayo Lek Lek Gondrong. Biasa gerong karo aku ayo. Mangga mangga Lek Gondrong. Enggal mriki kula aturi. Monggo Mas. Mriki wonten tak wiwit. Aduh Lek Gondrong. Bareng badhe nyanyi. Gondrong. Ayo. Apa njaluk tak jugil? Wah, kaya Didi kempot jane yo. Oh, iki Didi mlorot. Ayo, Mas. Ora sah alasan weteng loro. Ya. Ora nek pengaruhe. Wis ora nek pengaruhe, ora apa-apa, ora sah perkewuh, ora nggawa apa-apa. Ayo. Pokoke digilir engko bukarni yo dono swanten, Mas. Oh, nggih. Ya. Mangga. Niki pokoke suka-suka, seneng-seneng. Seneng-seneng ning gone Mbak Nining. Wis ya. Teko biar ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Iku ora nganggo bar, Mas. Ora ning kanca dhewe kok. Mangga.